ngombe ale-ale dong. Meneng-meneng baik. Ale-ale ngapa? Ale-ale. Oi, Sik kowe ora ngerti pada mumet apa? Nek bagi-bagi ala-ala nek. si jitok ye. Duh, entong. Pongo kowe. Daripada meneng-meneng baik, ngamen yuk. Yuk, nyong isang gitar kan? Gue itu isang gecrek. Omong bisa joget, Bok. Ya lamun jogetnya kayak jaran tipes. Aku ngolah, sorry. Lah, yowis lah harus ngajak Rohman. Yo, tinggal bayar Rohman. Oke. Yo. Gila. Langit turun, napa ngamen enak kang, kang enak kang, kang enak kang. Ning, aberdina, tenaga gawean enak kang, kang enak kang. Enak Jadi temen di tangan mereka orang ngerti anak wong turu apa? Nah, weh. Ya wis Kang, kesuwun. Ya wis mbok arep turu maning selawase. Pongo kowe wis diwae malah ndongan aku turu selawase. Ndongan aku mati apa kowe? Kesuwun Kang. Permisi Kang, numpang ngamen. Na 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 kene aku dewekan rana sing batiri uripku nerani awakmu rame Uripku ora mikiri. Kang, dia ngamen senteng satu lagu. Korika meneng bae. Oh, jeneng ket mau ana radio rusak moni, jebule suarane Rika ya, Kang. Wis jurna bae, lumayan musik gratis. Cepet Kang, wai. Di duit teh, aku selekar muter maning. Kowe maksa banget. Ngemis apa ngamen? Jadi kelas apa Kang? Yang penting aja 500. Wis mat gue duit taruhan karambol ewek nak wae ben manfaat. Ya kowe sing seneng, wis mau kalah bae. Ki pada bae aku sing ngewe duit. Ya ora apa-apa mat dah. Sing ning itu sedekah lah. Ya wis nya, sithik bae. Kang, cuma 2000 truk. Dari totoan kerambol cuma 2000. Kere wo. Bisik, gelem ora? 2000. Assalamualaikum Mbak. Mas, bapak-bapak, ibu-ibu numpang amen. abendina karena gawean enak kang kang enak kang enak Orang bawa kowe. Arab duit garik jaluk enak kang enak kang enak kang
enak kang. Abadina, tanagawean, enak kang. Enak kang. Kang, Kang apa Kang? Di sini duit Kang. Nggak munggah kaji nih. Munggah kaji. aku kirana duit kang. Anaknya kurang atus, gelem apa ora? Astagfirullah, bisa kucing di formalin. Apa? Apa? Wah, apa ya? Wah. Yuk. Cabut. Ngatur duit. Ya yo, itu fit pera olia. Selakin duit. Ada. Atong duit di situ Kang. Mau tuku ale-ale cukup ora ya? Cukup gue. Wis tuku bae segeh. Alah. Anak kuat tuku bae. Ya. Ya, yuk tuku ala-ala telu. Ya, suwun. Woi, Wis ngombe ale-ale dong. menang-menang bae. Ala-ala ngapa ala-ala? Isi kowe barang sadajan. Ala seger, enak kang. Kat. Dur, enak kang. Jangan lupa tontonlah film Enaknya Kang tayang lagi. Tinggal like, komen, subscribe. Bebas lah, tontonlah bersama-sama. Jangan bosen nonton-nonton. Oke. Sing penting enak kang. Kan. Woi, sepeda ngombe ale-ale dong. Ale-ale. Woi, sepeda ngombe ale-ale dong. Menang-menang baik. Ale-ale ngapa? Woi, ale-ale ngapa? Masa enggak ada yang ngapa? Woi, sepeda ngombe ale-ale dong. Maning-maning baik. Menang-menang. Cian. Pongo kowe. Wis diwae malah nak ndongan aku salah. Kan. Pongo kowe. Wis diwae malah Action. Oh, ketemu. Alah kan, ujarku. Oh, Malah munggah kaji. Ada mau munggah kaji. Masih Dit. Action. Kang, gue misi nih duit Kang. Gue munggah kaji. Kajine. Pertama kaji ya. Yo, Action. Kang, di sini duit Kang. Gue munggah kaji nih. Munggah kaji nih. Munggah kaji. Action. Woi, woi, Action. woi, woi, woi. Cut. Action. Action. Ala-ala teger, enak. Dia seneng kayak Action. Ala-ala teger, enak kang. Action.
Ale-ale teger, enaknya Kang. Action. Ale-ale teger, enaknya Kang.